Wonten sik seneng tambal ban iki. Yo cara lawas jogete barang ngetune Mbak Uut pokoke. Oh ya. Kula lawas ge jenengan lawas banget. Iki mergone lagune lagu lawas, lagu kuno. Iki nadyan saiki lagi muncul ning sejatine lagu kuno. Nggih. Menapa tak arani lagu kuno mergo saire mak jedor dor kuwi kuno. Lah, Kuwi ban lawas agar bledos dor. Yen ban saiki mergo tubles agar gembes kuwi pes. Iya. Ngono. nggih. Bedane. Cocok. Monggo lajeng mawon dipun aturaken tukang tambal ban. Oh, Mbak Uut. Ya yuk. Duet kalian Mas Gereng. Ora. Ayo. Lho, sing jadul ki ya modele kudu jadul. Mah, aku pokoke Goyang ngerti lho. Tak dung gendang dung tak dung. Duet jogete reng ora nembange. kau mburi aku. Tak dung gendang dung tak dung gendang dung tak dung gendang dung tak dung gendang dung. Nek kula maju jenengan maju. Ora kowe maju aku ya maju. Ora pareng. Kok dompo ya. Dompo. Sampun ngoten Pak Haji. Tujune aku iso minggo. Yuk, diaturake yuk. Kenyos. Madang Kara. Wasik. Monggo Bapak boleh bernyanyi bersama. Yang hafal lagunya boleh nyanyi bareng. Yuk. Bokonge udah awake. Balik, iya. Mak jedor Mas Gareng. Mak jedor. Ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor. Ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Yo, penak yo Mas Gareng. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek duit
petani muga-muga panene